I'm gonna go get some more.
Thank you.
saya takut saya belum kuning foto tejani sang subur manggulu keter pater koyok ono tejo kang manteng urek sajaman yang sasono boso surai hambo terutu awit kena bawa pangari bawan yang sang subur manggulu ingkang ketinggal agung ageng wibowo sang subo manggulo lamun tinandro bebasan kurang condro luwih warno dasar petik ing warno dedek dibekso pangawakane praduto langkung-langkung sinasaben busono kang kumaretes benang kencono sumunal agilar-gilar nanging datan hamberengi saya malih angagem besar angem boloto tan ono bujiwo sang subo manggulo kadere aken wanugyo sulitio ing warni ingkang angaso endi kencono mubyar-mubyaning busono anggambang busanane pames wari noto dinam saking mandoro kawuran ambyor pating lebyar pating kloncar pindho partiko silih pernah mulai wadono sumulu agilar-gilar pindho kencang lebih nebar pelarapane nyelocen dani sinubing pepas perlo kresno rekmo anjang senunduk penentang ulang tumangga dan abit centung kanan mewah kiri lir peksi jiwa-jiwa contoh mentul tata pilut pinuping samirono pindu pinendo astane wong ayu lon-lon denuwono mlumat solo katondo anenaken ring rasa pangati aku pasun panjenenganipun ibu pangarso dusun kretek buntang Deni Yohanan pinten di kencono singkir sang kula sumugi sang subo manggolo Deni Yopatos margi tumuntun wanodyo sulistyo ing warni angaturaken kendi kencono salebetipun kendi kencono kasebat tirto aji tirto menika banyu sing aji mugi-mugi murakabi tumraping para kawula wonten dusun kretek bungkangan murakabi dumatung desa ketitang sembodo kang selegyo jumbuh kang binayuh rahayu sagunge dumadi keparenga sang subo manggulo badhe caos panglipur safari purnanipun ibu pangarso dusun kretek bungkangan kundur wonten ing panti panggung lelon kini lumak sono ibu pangarso dusun kretek praton doan ngenaken wasto tirto aji tirto ke banyu sing aji dumateng para pamriksa keparenga sang subo manggulo badhe caos panglipur dumateng para pamriksa sumangga
Terima kasih.